Meneng ya iki mak ngatemi. Meneng. Lah nuwun paring-paring sak welase. Paring-paring sak welase. Madang nggih monggo. Mbah. Paring-paring sak welase, Mbah. Oh ya Allah Gusti. Damis. Paring-paring sak welase, Mbah. Lho, bar ke pasar, Pak? Lagek mulai. Payu pitik pira mu? Pitik loro nggo telu ki ijek tok lho. Alah ijek stok ya apik ya, Mbah ya. Assalamualaikum, Mbokku. Terus gak iso dodol iki. Oh. Wis teruk-teruk ngene iki. Alah lah iya. Lah iya, Mbok. Mangan yo ngimboi. Mandek ngimboi iki napa le? Kaya ora iso man dhewe. Ya kok. Piye, Pak? Pati wis arepate. Serawas. Sapa jajal? Damis. Iya wis. Iya. Iya, Mbok, piye, Mbok? Kabare, Mbok? Apa ya, Mbok? Medo iya. Iya, wis karek mangan. Delok mangan Jujur anak. nek olahraga Sambel. Wis, Mbok. Warek aku bar sarapan, Mbok. Lah anu nendi? Sapa? Sri. Serindel? Sri nang Mahlor lah. Kok tak gawe nang Mahlor sih. Lho, berarti Sri ki sama dhewe. Ya, kowe kok sugih, Mbok. Tangi dhuwit, Mbok. Heh? Tangi dhuwit sih. Aku tang dik kowe nduk kok. Lho, lho kok iso mau mana anakmu kok. Ndak omah anak ya ora jarak ki ngono kuwi. Sing kuwasa nak ngewek iki piye ngono lho jenenge. Oh, enak men guys. Jengil wong loro iki. Lah putu? Putuku Jene ilang. mbah. Aku sok ngono. Urung mulai. Piye, Pak? Ceritane piye putum nek iso ilangi piye le? Mergawe golek Golekne pegawean. golek mergawe. Iki ceritane sik. Ngene Piye, lho. Mbok? Ceritane piye, Mbok? Jajan kok nek menawa sapa ngerti? Iya. Gambare put, di gambare put ndi? Put jebol. Gambare Nur. Kae ning kono kae. Kok Didono, Mbok? Kok pendelno nang e. Heeh, piterno. Ki ceritane piye? Nur iso ilangi piye? Ngene lho ya. Heeh. Ndek iki golek pegawean ae. Heeh. Enek wong mara golek dodol teh kampul Kono lho. nang pas kentong. Heeh. Terusan wong kuwi mang blakrak golek wong pergawe ra ngono le. Lah Nur ditari ya purun lah jedhe ya. Wong jedhe ya mergawe lho ra ngono le. Ya rene bering lanang wedok jenenge Pak Karno. Karno ki ya Karno samaran, mbah Karno tenan ya ora roh ya. Lah kek mbok tekoki omahe ndi, KTP-ne ndi le kowe ngejak mergawe. Lah kuwi sing beda ki kuwi nduk. Dene unine mergawe sak daerah tepuke nang. Mending ngono. Lah terus lanjut. Terusan di Lanjute. Kuwi. Terus kok ngantek ning Jepang. Wong iki ndekose ning Jepang. aku dijaluki Ngono lho. Heeh. Wis dijere di golekne pegawean. memenuhi syarat malah jaluk izin 3.000. Aku jaluk dik 3 juta wis kok. Ya wis. Pasan. Kaprakno sawah. Bedrek wis Iku bodo. war anu. Ya Karmo. Pak, berarti ki ape mergawe iki leren dijaluki dhuwit 3 juta. Tapi ora kenal wonge. Ora kenal wonge. Lah terus Nur melok. terus Iya. Nur melok. Jak ndekos nang Dijak ning dekos ning Jepang. Terus Bareng ngono kuwi ndek ini budal nangis saiki nusul rono. Mergo sane beritane mboten enten teng mriki pun budal ngono. barang pisan. Terus Terus jadi lanjut. ngene Pak Prabowo, unine ngono lho, Nduk. kuwi mergawe niki jenenge pe juga nang kono lho. Ngono Prabowo. sapa. Unine ngono lho. Tapi sakarang yo gak. Lah sing dijalukno wong ponakanku Mbak Romo ning wong Mbak Romo kono jarene ijek upekan ning ndi nang Bluro. ka Sragen Oke dulu. ngono jarene cari lho ndek nuwane kok saiki nek Iya. budal ya ora roh ya nek budal ning luar negeri ya gak roh lho ya Wong kono yo ketoke wong mana. anu kok wong tarik didol ngono lho cara mono Oh alah. Musuh wong anu. Wong golek wong. usung golek murid ngono golek jatah di setorno nang luar negeri ngono Babar pisan, babar. Lah barane put kuwi sapa? Ora kena ditekoki.
Oke enek bature. Bature ya mek wong kuwi mangae. Wis tekad-tekatan kok. Wong Nur ki menteng Apa kene. kena mbok tuturi. Gak kena. Enggak. Wong Pokoknya tekad-tekatan ya. tak golekno bojo ya kowe. Oh, nang bojo nang mana? Terus dingane apa? Dingonokno aku ki. Tekad aku golek. Aku nek nekat golek pegawean. Gak wis endo. Ya wis. Lah iya. Ya moga-moga putuku ya Selamat. pegawean lancar ya. Heeh. Sehat kuat. Iso nang mulih tok omah neh. Iya apa ora? Dongaku. Terus ceritane piye terus wis pirang sasi put gak kirim kabar. Gak kirim kabar nyampe saiki ya. Mas setahun deh ki. Walah put mergawe ki mbok Nur. kirim- walah Nur mergawe ki mbok kirim kabar ngono lho dadi wong tuwek iki apa gak oleh apa didol ya mbok ora ora ya ora oleh kenal kok, iki piye put iki gambare Nur, put Nur endi Pak gambare Nur dijal Pak Nang, kena nang. jajal sapa Lah ngerti lah iku cilik i mbok nek sing Tapi ora enak. Karena Nur ki sing iki gak cocok. jajal engko sapa ngerti pemirsa roh Nur panggonane ki Nur sing iki guys Siti Nur Cahyani. Siti Nur Cahyani nek sapa ngerti engko roh gambare Nur tulung kabar ono nduk nek menawa ijek nang sekitar daerah Indonesia pamane nenggok luar negeri engko tak kirimi anak-anakku tak kon goleki mbok panggonane nang ndi engko ora ero mbok Iya. wis to nek menawa ngerti ngger iki dadi ngene ceritane Nur ki mergawe ora kenal sapa dijak mergawe langsung budal wonge njaluk duit 3 juta didolno keplekan sawah mbae ngantek saiki dari mulai bodo ya mbok bodo ngantek saiki ape bodo urung eneng kabare wis ngantek digoleki Pak Lurah Bering nggih pisan ya mbok yo Iya teko digol Kabinsa digoleki lurah Bebinsa nang Jepang nek muni ya Jepang. mbok Jepang ora enek nang kontrakane bareng ngono ki Nur ora oleh nggo HP ora oleh apa ya mbok Gak. ilang antek tekan saiki yo ora mbuh ilang mbok ora karo ngger mbah mungkin gak oleh nganggo HP mbah piye yo ngger yo dadi ngantek saiki wong Nur urung ketemu Nur kuwi baru lulusan kemarin yo mbok Heeh. ranggek lulusan bareng Lina lho ngger bareng Lina Heeh. kok iso ilang Nur kok dadi gawe Nur wong mergen kok cepu kene sak entuk-entuke ora roh ora kenal ora apa kok digawa wong kok gelem Nur ki ayu nggir sae sing gawe ning wangi Teh pas kampul kuwi jane mangean lho. Kok wah. ono pasar gawe ning mbok ngatem iki mbek aku mbok ngatem kan sing syuting Arifin kae lho ngger ambek aku nang ngarepan Nur ki nyewangi bae mergawur bae asam Angger playa. Ngewangi-wangi nak bodo ya malah. saiki sapa ngerti nek sampean ngerti ya nduk ya iki jenenge Nur iki engko kabarno iki nek menawa kalian ngerti wis engko nek ngerti ya sapa iso nyekel Nur engko lek dame sak engkei apa ibarate nggo tuku lombok nggo tuku permen tetep tak kei ya mergo jejake digital Nur iki urung ditemukan sampai sekarang sudah mau 1 tahun tidak kasih kabar orang tua Belum. tidak kasih kabar bae dadi pikirane wong tuwek ngger apa memange dijual ke luar negeri apa jek mergawe nang kono tapi ra oleh nggo HP ora ngerti lah gambare Nur digoleki ora enek Nur ki sing piye gambare lah kuwi goleki gambare ya ora enek berarti ki dhewe ya mbok Piye? Iki lho nang ning kene to. Gambari KTP ini ning kene an iki apa rek? KTP sik KTP iki. Iki lho ngger gambare ngene iki lho iki. Saya ayu iki. Orang kes. Golek gambare enek ngger sam. Aku ki ndek. Piye? Ya kita ndek kuwi terus aku ya nangis. Angger kita ndek ya nangis. Nangis nah. Iya. Tenan do. Angger kita ndek ya nangis. Lah nek nane ki mangan kame keselek ya. Iki lho nyampe dadi lara ki lho. Lara paru-paruku kuwi. Piye kaya sempal-sempal ngono lho ki. Ya aja dipikir nemen-nemen mbok lah. Keselek ki nyampe ala watuk kaya apa nduk aku ya. Iki nyampe iso lara ki. Aku pasang.
Ya Allah, ya Allah. Iya. Iki yo ngene nek ngene lho. Iki ndak. Iki gede kok Iki lho sing temenan dhuwur iki lho, Nang. Iku bendera dhuwur ya padha ae, Mbok, yo ngene iki, yo ngene iki lho, guys. Iki ndek apan, Mbok? SD apa SMP, SMA? apa? Iki waktu apa, Pak? SMA apa SM? Pancen yo cilik kecil. SMA kuwi pisan. Iki SMA yo, ndek yo kecil mungil kaya Lina nggih. Iki cae. Sepino nggih nek sampean roh, Nduk. Aku golekno. Nah, iki merge nang ndi iki cae ilang tanpa kabar. Tanpa kabar. Ya Allah ngeranu kok enek wong sing koyo ngene ya. Merga iki nek ra kenal ya aja oleh-oleh, Mbok. Lah anake roh ngono lah, Nduk. Kok njaluk dhuwit, Kitare kene kok. njaluk dhuwit dik 3 juta. 3 juta. Njaluk dik 3 juta dik ya mbok ke. Moh Nur, ngene. Aku mau Nur tahun, Nduk. Moh. Tiga janji 2 tahun sik nang ngono lho. Pokok iki pas anu 2 tahun sampean anu kerene neh ngono. Tenan kuwi sing paribasane buka dasar lah. Kuwi njaluk dhuwit 3 juta kuwi ngono. Sampeyan nak wis anu dibalekno ngono lho. Nganten. Hmm. Ki nganten apa dadi pendampinge kuwi. Oh, Lah kulo kuwi. ngger saya ayu ngger jajal ngger nek pengen kalian pengen roh ngger temokno ngger iki ya Allah karo njaluk tulung ya ngger. Ki sapa ngerti engko nek iso nemokno ya tak kei tukone lombok ngger utawa tukone es dawet. Muga-muga enek hidayah, muga-muga eneng solusine iki jenenge sapa, Mbak? Siti Nur Cahyani. Siti Nur Cahyani Catet, jenenge. Nduk. Siti Nur Cahyani, alamatnya mana, Mbok? Jo. Jo. Terus RT RT 5. RT 5 RW 3. RW 3 Kecamatan Cepu. Cepu Kabupaten Kabupaten Blora. Ger iki dadi kalian nek pengen nemokno ger iki insyaallah lek misalkan kei rezeki kalian semuanya. Duduhno panggonane nek iso engko ya fotono apa engko Mas Arifin sing iso ngono mau. Iki mripateme kena apa, Mbok? Walah. Peteng. Iki gak roh babar pisan. Iki nek solusine melok kelompok operasi katarak. Wes. Iki wes aku. Terus Iki dioperasi malah babar pisan. Ngono. Mange jekne pasar kek nggih dicok iki. sarape kena. Heeh. Kena sarap Mbak. Mbok. Ngono. Dokter iki mune ngono, Mbah. Nek mboten padang ya aja nyalahno doktere ya, Mbah. Ngono iki. Lah, mergae sarape wis kenek ngono. Nggih, Dok, aku ya ngono lah ya. Ngare ya iki kira iki ya mek ngamuk-ngamuk ngono. Ngamuk. Jane iki mripate maneh, Mbok, padang, Mbok. Lah ya Ora ngamuk gubek iki, iki. Mbok, jane. Aku para raim. Ya Allah, Mbok. Gak ora raim iki lah jugruk tok ku lho. Aku nek wong liwat sluntas-sluntu ki sapa le kowe iki le aku. Sapa le nduk iki? Dioperasi malah ngono ya, Mbok. Iya, ndek urung dioperasi. Padang ra ngono le. Ya Allah. Aku ki ya Allah Gusti, upamane nang pasar ya ora roh angka dhuwit, terus dadi apa, Nduk? Ya Lakune ya wis ora bener. Ngono. Ya wis karek masa bodho sing adim. Mangan ra mangan ya wis diadike adim kono. Letaken pasar kok. Iya. Mbok aku ki ape ngedekno pendopo, Mbok. Kowe. Aku gawekno ngono kuwi, Mbok, apa jenenge Sajen. Pake? Heeh, Pake ya. Sajenan ngaron kaleh. Iya. Iku sajian ngaran ki isine apa ae, Mbok? Ya kembang wangi to. Heeh, engko tak tukokne, ya. Aku terus kek ndok. Heeh. Yo buceng biring ngono kae ning wiwitan kalu nduk ngono. Lah engko tuku piye? Nek tuku piye? Ya tuku sajenan. Tuku sajenan, terus Nggo anu ngedekno omah. engko terus ngarone isine apa ae? Ya dikeki banyu sithik ya nek kendi. Kendi, Kendi cilik ngono lho. terus Terusan mbek sajenan ndok enek apa-apa ngono kuwi nduk ngono. lah kuwi engko apa godhonge kluweh? Ya do kluweh loro mok lemah kerap. Pendopo, Pak. Engko godhonge kluweh golekno ya, Mbok ya. Pake ya. Nanti lah anak dong kluweh nang. Akeh jenenge. Dong kluweh terus karo apa, Mbok? Gak wis lek kuwi. Pak, apa, Pak? Apa?
Njek inangane kae lho. Aku kae lho. Alang-alang burung-burung. Bungurung. Iya alang-alang bungurung. Engko aku sing Nomah. Heeh. pendopo, Pak. Pendopo. Pendopo yang ngarep le? Iya. Rondan. Cara mana? Iya apa ora? Iya, wis pendopo rondan. Wis ngono ae, guys. Ngono-ngono tak sarati. Ngono, dadi engko pake karek nukokno kuwi engko tak jibuke ya. Heeh. Engko aku tuku ngaron. Ngaron mbek kekep. Kita ngaron ngono ya. Ngaron mbek kekep. Ngaron mbek kekep terus cilik ngono gak wis. cilik ae. Iso ora gede-gede. Cilik ae, Pak. Iso. Mau dipendem, Dik. Dipendem, Dik. Dadi aku ngaron sak tutupe. Iya. Terus Kembang anu cobaka. kembang cobaka, kendi, gak nganggo. Iya gak nganggo. Gak. ben ayem ngono. Jare kei banyu Dik kae, ben adem jarine. Kei Nek banyu anu ngene ning mbok. ngarone. Iya ngarone iki engko Iya. dikei banyu aqua sitok apa. Iya. Dadi plastik ngono Iya, ya. iya. Terus apa neh? Wis leh kuwi. Terus godhong kluweh. Dong luweh engko rumahku remek nembahi. Iya. Burung, kumen golek nembahi. Iya, engko beda golek. Alang-alang. Engko sing tuku sing ngono-ngono ki aku lah mbok ya. Iya. Ya wis. Nak ngedekno sapaan kuwi? Insyaallah ya tak kon ngedekno wong-wonge tok ngono ku lho mbok ben disarati. Saka wong, cor. Ngono kuwi lho mbok, anggitne entan disarati ya. Sok bodor, sok anu wis karek maksudnya karek sithik-sithike karek Mas Paim kono. Sing penting saka papat ku lho mbok. Heeh. Iya gak? Heeh. Lah nek godhong kluweh iki ben apa mbok? Jadi wong tuwek-tuwek ngono kae jare dinggo omahku arep ning ngaron e. Heeh, Terus terus kan ben tutup. heeh. Ben luweh-luweh. Ngisor berarti nek engko nek mendem berarti ngisor Ya ning pokoke ngaron terus Heeh. dikai godhong luweh. heeh. Lumah. Heeh. Kok terus enek sajenan ku mang. Heeh. Kayak jero terus kok terus tutupi godhong luweh. Heeh, ben. Terus ditutupi wong kekep. Heeh. Terus mbok kayak banyu sithik le mang. Mm-mm. Wis terus dipendem ngono. Lah ya sak Fisolofasafene iki godhong kluweh iki ber apa? Ben luweh-luweh. Golek rezeki ben luweh. Lah nek do ngalang-alang, Amben apa-apa ilang. enek wong apa? Iya. Lho, kok nek apa ilang kok ndelek dhuwit malah ilang. Piye jane piye? Ora to. Nek sing boro bangsa lembut, bangsa apa ngono ki ben ilang. Oh, ben ilang. Terus apa nih, Pak? Oh, ngono ya, Mbak ya. Ya wis ngono ki. Ya wis ngono guys, iki mau tekok-tekok karo sapa mbae, dadine ya wis ngono. Iki apa iki mau? limpah-limpah. Jangan nasi iki sukses kowe. Aku tekok Mbah ngatemi dadine ngono mau guys iki. Yes. Muga-muga ya seger waras ya Mbak ya. Wis ora iso dodor apa-apa Mbak wong ndake enom terus ya Mbak, ya tuwek piring. Aku sok ben dari ya tuwek lah Mbak. Iya, Nduk, iya. Kok ngono lho, nek jenenge wong tuwek ki ngene iki lho nggih. Wis kena dadi barang pitakonan ngono. Dadi nek lek dames ngene iki Apa nak ngedekno? kemis regi Mbak. Kemis legi 5. Kemis 7. Kemis ki 8. 13. Apa Mbak tiba apa Mbak? Sandang pangan bejo loro pati, sandang pangan bejo loro pati, sandang pangan bejo lho. Iya Mbak, ngono ya Mbak. Dadi nek wong tekno omah ki enek anu Mbak. Nek dina ganjil ki apik. Bejo. Nek jenenge ngene iki jenenge wong sepuh ngene iki jenenge wong tuwa tenan ya. Nek aku ki urung tuwa ya Mbak ya. Wong Ijek belajar ya Mbak. Ijek endi sing bener endi sing kleru? nek kaya mbok iki Yo kleru kaya bener padha ae. nek kaya mbok iki wis kena dicekoki iki. Kena yang dhisik urip ae. Ya Allah, mbok ngatem iki teman seperjuangan kira sang. Teman perjuangan lek dodol. Lah iya. Ya wis sampe padha ura ya mbok ya wis. Omahe adoh dadi aku ya ora iso dolan ya kene ya golek pangan, Mbok. Iya lah. Wong anake jek do cilik. Lah, nyekolahne bocah. Lah ya nyekolahne bocah dadi wong ya langek sitok. Lah iya. Sing sapa kae jenenge? Arifin kae lek. Iya, ya oleh ndi kae?
ora gaduh, Mbok. Iya. Ora iso. Ijek ibarat iki ijek ngene lho, Mbok, ijek nyerempeng-nyerempengi golek pangan. Iya. Ya sembo sak pangan-pangane. Iya, Mbok. Sampe nek wis tuwek kaya mbok ngatemi ya sekarang ngatong lah. Mbok dikeki mangan apa watu apa kricak Aja ah kok. Lumrahe. Ya sego. Lumrahe yo sego. Ngene lho, Dok. Mbok dikeki mangan sego mbok enak, mbok ora enak. Ya ngene iki lho, Dok. Ngene iki lho, ya. Ya ngono kuwi mangane nek wis tuwek iki. Iya. Wis dikeki apa kono? Ya dipangan. Dikeki uyah-uyah jaran apa Ya dipangan. Pedus kono. Jaran enek, yo sapi enek. Wis ngono ki wis. Iya. Jenenge wong sepuh. Ngono ki jenenge wong tuwek tenan nek wong ngene iki lagi belajar masa tahap ngopeni anak. Piye apike ngono ya Pak. Nek name yo direwangi. Aduh. Ingat karuan. tua-tua ya. Berarti ki tak jikok sok apan ya Pak, mbok titipno sapa ngono. Gak Apa? mbok titipno tak jikok dhewe ya. Apa iki? Godhong luweh. Butai kapan? Buta Kemis, iki kemis. Kemis regi. Ada sih. Iki sesuk kemis kuwi. Sok kemis iki ada. Rebo ngentil. Ya. Rebo ngentil lah bengi dipasang lho. Bengi masang Mbok. Iya lah. Madhep nanti. 12. Madhep nanti Mbok. Heh? Madhep nanti. Kemis piro nang? Kemis lagi. Heeh. 13. Tiba telu. Apik Pak. Lima kaya. 13. Apik. 13. Kuwi tipe anu lho. Piye Pak? Tipe bumi. Lho, kok diwineh. Pendito. Iya nek dihitung pendito, Nek rokok dihitung. sembayang. Nek dihitung pendopo piye Mbok? Nek dihitung apa? Cek lho. Ya, hitung. Bumi. Pendito, Bumi, rokok, kerto, pendito, semboyang rokok. Bumi. Pendito, semboyang rokok. Bumi. Pira le? 13. 13. Lah nek aku mangap tiba Kerto. bejo ya, Dok. Ndere pendito. Pendito. Iya, padha. Nek ilmu bumi Bumi kerto pendito semboyang bumi. rokok. Nah, sandang pangan bejo loro pati mang tiba Ora bejo. wong golek anu kuwi kanggo-kanggunan. Mbak. Dienggo pendopo kuwi asline ya pendito kuwi. Iya. ning Bener ya ndi- Pak ya. Iya Nek lah. kowe Heeh. di kemarakno kok kaya nggone Mbak Damis utawa Pak sapa? Sapi. Ya. Kan ayo rono. Nek Kuwi kemarane wong tuwa hitungane ngono. Hitungane ngono, Guys. Orang golek. Maksud iki ora Dienggo paranan. barang hitungane kanggo apa le Pak umpamane wong ki enek sing gawe kok. ngene, enek sing ngongkon kok nganggo ngono kabeh dina apik. Lah nek menurute wong tuwek ndek kae iki piye, Pak? Ya hitungan. Lah ki aku perune apa nek diarani Piye, Pak? tambah taun kuwi. Lah iya. Ki Muga watese ya, ndek niki tanpa sarane. Heeh. Lah iya kuwi disiriki. Heeh. Upama kowe pe bergawe apa langgek pisanan disiriki ngono. kuwi Langgek pangerane wong Jawa ki kok. Pangkarane wong Jawa. Ambek geblake wong tuwek kuwi ya ngono, ya disiriki. Ngono. Lah nek ora geblake mbek ora saleh taun ki mang ora apa-apa. Ngene lho, Mbok, iku kan aku apa jenenge sing ngedekno ki Arifin. Iya. Ya dipek yo Arifin lah pokoke tak weh Arifin ngono ae wis karek kono le aku ngono tok mlan aku tak golekno dina sing pas Wis ya. apik kuwi. Nah, dina sing pas sih maksude iki kabeh ki apik ya Pak ya. Ora. Iki tiba bumi. Jare iki mun iki ngono lho Pak, kabeh ki jare dina apik. Apik. Tapi nek enek wong tuwa sing ditekoni ngene iki kan luwih apik neh ngono lho ya Pak ya. Iya contone. Contone piye Pak? Contone Pak. Anane diarani pendhita semboyong raga. Kuwi nek tiba ning raga. Diragoi wong iki. Wong. Ana apa diragoi wong ngono. Lho putih doyong kok kowe sing doyong. Ngono itu. Hitungan yen. Kaya ngono ae. Ngono iki lho. Nek ngawur gak ada apa-apa. Ya wis ora roh wong ora hitungan. Hitungan. Kuwi iki jenenge Nek trimo nduduk lemah piye Pak? Nek trimo nduduk lemah. Nek nduduk lemah kuwi pendanyangan lho. Pendanyangan kudune piye Pak? Pendanyangan ndak pokoknya ngucapno ngene. Iya iso. Silikan. Ya wis niyate. Niyate. Tak petik pateka yo kena. Alpateka. Apa wong Mas Surya laku yo kena. Piye Mbok ceritane piye? Lah nandur wong iki kudu yo golek dina apik.
Lah nek nandur gedang pendak negor. Lah nek wong negor le. Ngono. Lah nandur wong kudu digoleki sing apik. Anu ya Mbak Iya ya. lah kok. Iya. Ya wis kok ngono aku. Aku anu Piye, Pak? kembange apa godhonge luweh anu kok tak tangane Pak. Pak anu tukokno kabeh ngene piye, Pak? Aku karek njipuk. Apane? Ngaron. Ngaron gak sah, aku tuku ae. Ngaran kowe iki. Heeh. Sini karek ngadek kresek. Lah, Mbak. Hah, ki nggo tukuan. Apa rewel ae mah rasa. Mbok aja ngono to, Mbok dikeki. Nah, Ya wis. wis tak tampa lho ya. Iya, iya, Mbok. Wis Sah gak mare apa-apa. ngalah, aku matur nuwun ya, Nduk. Aku rasa bales apa-apa, bales donga, muga-muga damai lancar. Ki Pak dhewe nyapak ki nggo tuku rokok, Pak. Wis ki ben dicekeli make dhewe. Lancar sak anake ya lancar. Ki ben ya, Nduk. dicekeli mboke dhewe. Nggo tuku apa nek mboke kan nggo tuku apa kono? Kuat aku ki apa. Apa beras. Lara malara ngene. Beras ramune ya sanake kuwi. Heeh. Ya wis mbah Yo tuku apa. obat. Heeh. Yo taris. Ya ngono ya, Mbak. Aku tak warai, piye, Pak? tak warai penyanyangan kuwi lho apa jenenge. Tapi ki ora nganggo suruh apa. Iya, Pak. Tulis yo, tulis ae. Ana wong nyekel pitik belok bingung pitik. Krene, dapes rene, tak pake. Alah. Wis ora kroyokan tok ambek kowe iki metu karan. Kowe wis tuwek, butuh arep sithik. Tak pake. Aku butuh, aku bari putu. Ketakaran iki wong loro iki gersam. Alah, tukaran wis dianggep kaya apa, Mbok? Kaya dianggep kaya angin, guys. Yo sapa le? Alah, yo. Atas ki tak paen kok. Aja. Aja. Disengker wong kuwi. Dipelas kok iya. Aja nduk. Tapi di Heeh. ngantek tuwek ngono ki ya, Mbak. Ngantek mateng ngono ki. Sengker las kae. Deknane ki diwehno las, loro slawe. Ngono lho. Sampeyan Mbah neh, Mbah. Aja doleh ditiru. Anu, Mbak, oga nek kepen mateng ngono ki lho krodung. Krodunge, Yo Nang. carane ngono, pengen Masak mateng. nang. Wis to gampange kok. Wis, Mbak, aku balik ya. Wis. Ya, Nduk. Matur nuwun ya, Nduk. Selamat ya, Mbak. Iya, Wis selamat. mumpun tang waras, Pak. Iya, iya. Wis awet waras. Ya wis, guys.